bikin dua usaha baru, Lek. Potong rambut boys. Loh, iya, Rek. 2019, Rek. Jare akeh wong sing pengen ganti potongan rambut. Hehehe. Iki salonku boys lho, Rek. Pelayanane lagi promo iki, Rek. Lengkap dan murah, Rek. Sakdurunge potong pasti tak kremasi dhisik. Pengen diwarnai yo iso. Penumbuh rambut juga ada. Terus iki ono macam-macam model potongan rambut, Rek. Ayo, sapa sing gelem dadi pelanggan pertama? Kene. Aku kan gak duwe rambut, Cak. Aku yo gak duwe rambut, Cak. Loh, ono panggon potongan nyar yo, Rek. Tepak iki, Rek. Aku katene potong rambut. Ate reoni SMA, Rek. Wah, iki Mbah Mukidi ternyata pelanggan pertama. Tak kei gratis Mbah sampean. Gak usah bayar. Alhamdulillah, rezeki remaja soleh. Remaja jale. Oh, alam Mbah. Mbah Mukidi iki cocoke potong koyo model nomor 1. Gak iso yo, cocok model rambut nomor lolo. Wes, malah podo debat. Ngono iku yo terserah hati nurani Mbah Mukidi, Rek. Ya apa, Mbah? Lek sampean tak kramasi dhisik, Mbah, ben seger. Lek aku sih manut ae, Rek. Rambute sampean iki wis akeh ubahane lho, Mbah. Ya apa lek tak semir dhisik, Mbah, rambute? Lek aku sih manut ae, Rek. Jadi ketok no mana, Mbah? Iya, Mbah. Lebih muda 10 tahun. Loh, iya tak, Rek. Tapi rambutnya sampean iki tengahnya kok buta sih, Mbah? Ya apa lek ditumbuhno dhisik, Mbah? Cek ketok nom balik koyo SMA maneh. Kebetulan aku nduwe obat mujarab penumbuh rambut. Lek aku sih manut ae, Rek. Rambutnya tebal saiki, Mbah. Sampean dadi koyo alek umur 17 tahun, Mbah. Loh, mosok sih, Rek. Wong aku iki wis 71 tahun lho. Wis, Mbah. Saiki sampean pengen potong model nomor 1 apa nomor 2? Yo mbok isa nomor 2, Lek. Piyak tengah koyo bintang film Hongkong kawakan. Nomor 1 lah. Deloken iku lho, pinggil tipis ketok, boys. Nomor 2 lah, Mbah. Model nomor 1 ae, Mbah. Ya apa, Mbah, iki keputusane sampean lho ya. Lek aku sih manut ae, Rek. Ya ojok manut ae, Mbah. Sesuai hati nurani, Mbah. Ojok ngreken arek-arek debat, Mbah. Oh, ngono ya, Rek. Tolong rambutku dipotong koyo zaman SMA biyen, Rek. Model sing koyo nomor 1 apa nomor 2, Mbah? Potong gundul. Oh, tak potong sarongmu kapok kono. Lek aku sih manut ae, Rek. Eh, culo, ngerti gak? Saiki tanggal pilo? Tanggal 22 Desember, yo. Ana apa, Lek? Tanggal 22 Desember iku Hari Ibu, Lek. Oh iya, Lek. Lek ngono, awake dhewe kudu ngucapno selamat Hari Ibu. Iya, Lek. Tapi aku penasaran. Apa kok cuma Hari Ibu? Lah Hari Ayah kok gak ono? Loh, anak ya, tanggal 12 November iku Hari Ayah. Loh, ketinggalan aku, Lek. Ngerti teko endi kon? Hari Ayah 12 November. Yo teko Mbak Google, Lek. Oh alah. Wes ya, ayo awake dhewe budal nang emake dhewe, Lek. Sik, aku sik penasaran. Kan ono Hari Ayah. Lah tapi ayahe dhewe sapa, Lek? Waduh, gak ngerti aku ya. Wes tak Google, gak nemu ya. Ya wes, Lek ngono. Sekalian ae takon nang emak. Budal, Lek. Rek, tenang di, Rek. Wes, melok ae Mas Dafa. Siapa yang urut tiga itu? Buyayu. Semayang ya Allah. Antennya kok Buyayu iku. Kelakuan nih. Mak, selamat Hari Ibu ya, Mak. Ojo gosip ae, Mak. Selamat Hari Ibu ya, Mak. Apa rek, atik selamat-selamatan barang. Loh iyo, iki kan Hari Ibu, Mak. Selamat kata rek, jadi kado ta. Ngeke isa ngulong ewae kok njaluk kado, Mak. Nganu, Mak, dalam kesempatan ini kami mau bertanya, Mak. Takon apa rek, atik dalam kesempatan barang. Kaya sambutan Pak RT ae.
Bapak nangdi, Mak? Kok gak tahu ketok? Iya, Mak. Bapakku nangdi yoan, Mak. Ketok aneh iki waktu yang tepat. Ya wis, lek ngono mari kita angkatkan saja. Mohon perhatian lho, Rek. Itu lho, Rek, sebenarnya bapakmu. Lah, kok dadi watu, Mak? Ya iku, Rek. Oleh-oleh lek dadi wong lanang gak ngreken wong wedok. Wala dadi watu. Astagfirullahaladzim. Mangkane, Rek, dadi arek lanang kudu iso ngajeni wong wedok. Oh, ngono ya, Mak. Melase, Mak, nasibe bapak. Kabeh duwe bapak, Mak. Laku, anake sapa, Rek? Mas Dafa. Sebenarnya kamu adalah Kulo, awakmu ngeloso gak? Nek akhir-akhir iki banyak kedadian aneh. Contohnya, sing ya apa ya? Iki, delok entah contohnya nang HP ku iki. Loh, ternyata ana ya sing aneh-aneh ngono iku ya. Ancen akhir-akhir iki akeh kedadian aneh-aneh nang dunyo. Apa melgo dunyo iki umule wis tuwek ya? Nasib ya, nasib. Awake dhewe lahir kok pas bumi iki wis tuwek. Loh, nek awake dhewe lahir pas bumi sik anyal ya malah susah. Iso-iso malah mati cepet. Lah kok iso ya? Lah dipangan ambek dinosaurus? Dinosaurus rak mbahmu se yo? Yo mbahmu sisan. Lagi ngomongne dinosaurus ta, Rek. Iki aku duwe kewan aneh. Bisa jadi ini adalah peninggalan zaman purbakala alias zaman dinosaurus. Loh, kewan apa iku, Cak? Wah, malah ana penasaran ae Cak iki niki. Iki, Rek. Ono iwak ndase loro, Rek. Loh, temenan ta, Cak? Wah, semakin penasaran aku. Temenan iki. Lek gak percaya, tonton iki nang jero wadah iki. Coba tak deloke, Cak. Aku dhisik, Cak. Wis penasaran nemen aku. Tapi bayar 5.000, Rek. Awakmu dhisik ayo. Aku wis gak patek penasaran kok. Oh, pancet tai lo, culo. Iki, Cak, 10.000 untuk 2 orang. Oke, oke. Ayo, silakan. Monggo dilihat, Rek. Ikan berkepala 2. Ya wo, Cak, kalian bujuk, Cak. Yo iki ya, tanda-tanda akhir zaman. Semakin banyak wong bujukan. Loh, aku gak bujuk, Rek. Iku lak iwake ndase loro sih. Iku ngono iwak gelah, Cak. Iwak balul. Iku ngono, ndase sitok disikal dadi lolo, tapi sik kandel, Cak. Balik lan duitku, Cak. Uang yang sudah dibayarkan tidak bisa diminta kembali. Wes, iki ayo. Anduke Cak iki yo. Timbangane gak oleh apa-apa. Rek, Rek, ojo iku, Rek. Andu iku gak oleh ado atau teko aku, Rek. Aneh-aneh ae cok iki niki. Ojo, Rek. Tolong, Rek. Biasa dileken yo. Balik no, Rek. Teu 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 teu. Hei, Boyo, aku wingi lho nang omahe koncoku. Pas kudu eek. Mosok WC sik gawe WC jongkok. Lak kuno sih. Kuno ya apa maksudmu? Omaku ya gawe WC jongkok kok. Loh, temenan ta yo. Emane yo 2019 kok sik ana WC jongkok. Gak modelan blas. Omaku lho gawe WC duduk. Lah apa sih? Gak ana hubungane lek WC ambek hidup modelan. Loh, ana yo. Lek WC duduk iku praktis yo. Kayak wong lungguh nyantai ae. Atek lek mali iku kali mencetok, wis iso nyelam dhewe. Lek WC jongkok lepot kabeh. Gak masalah, Lek. Tapi masih yang ngono, WC jongkok iku luwih sehat menurut ahlinya ahli. Sehat kok endi yo? Apik WC duduk yo. Dikandani kok ngayal sih, culo. Wis ta lah. Ya apa ya apa? Sik apikan WC jongkok. Apik WC duduk yo. WC jongkok. WC duduk. Jongkok. Duduk. Jongkok. Duduk. Jongkok. Duduk. Jongkok. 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 Duduk. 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 Iki sak jane lapo sih? Kok ket mau? Duduk jongkok. Duduk jongkok. Coba Mas Dafa iki. WC-ne WC apa? Ndang takoni. Mas Dafa, sampean seneng WC jongkok apa WC duduk? Lek aku sih gak nggawe WC duduk apa jongkok, Rek. Lah terus sampean lek ya apa Mas Dafa? Aku kan sik gawe popo. Astagfirullahaladzim. Gilan.
mami. Wis gede mosok sik gawe popok sih, Rek.